Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi da'watihi fid dharain amin. Bab raf'il basyari utaiki kubam rano ngangkat peningal ilal imam ya marang imam fi sholati in dalam sholat. Wa qalat lan dawu sapa Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fi sholatil kusufi in dalam sholat grauno wa ra'aitu mangko ningali sapa ingsun jahannam ma ing jahannam yahtimu ba'daha ba'da merokoti apa ba'dua setengah jahannam ba'dun ing setengah kangune hina ra'aitu muni nalikane ningali sapa sira kabeh ing ingsun ta'akhir tu mundur sapa ingsun nanti kanjeng Nabi mundur gitu di dalam salat atau di dalam khutbah. Ternyata ketika beliau mundur ini nampak apa jahannam di mana saling memakan jahannam itu yahtimu ba'duha ba'du. Ini sangat mengerikan sampai Nabi mundur. Berarti ketika itu para makmum yang melihat dumateng sinten imam kok sampai imam mundur tahu gitu. Yani enggak apa-apa makmum melihat imam. Bahkan dia dianjurkan relekan dulu imam kan kok pas karo gerakane imam. Waya takbir sujud sahwi sujud tilawah dan takbir ruku. Kan seringkali begitu karena enggak melihat imam, imam Allahu Akbar sujud nopo tilawah. Di sapa sujud ruku dia makmum ngeruku ya karena enggak melihat imam. Babi lekoleh enggak melihat imam dan enggak angan-angan kalau ayat yang dibaca imam itu adalah ayat sajadah. Babi lekoleh handatana Musa, qol handatana Abdul Wahid, qol handatana Al-A'mas an Umar ibni Umar an Nabi Ma'mar radhiyallahu anhu qol kulna matur sapa ing sunnah khabbab mara khabbab radhiyallahu anhu akana Rasulullah ana ta ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'ukum maca Quran sapa Rasulullah fi dhuhri wal ashrin dalam dhuhur lan asar qala dawu sapa khabbab na'am iya kulna matur sapa kita bima kuntum ta'rifuna dhalik bima kelawan apa kuntum ana sapa sira kabeh ta'rifuna hei para sahabat ta'rifuna niku ngerti sapa jenengan sedaya ndak ae mungko nemu lakan janabi maca surat-suratan nalika dzuhur asar qala dawuh sapa khabbab bitirabi lihyadihi lawan obah-obahe jenggote kanjeng Nabi di kanjeng Nabi jenggote obah-obah berarti maca Quran wa bi laqal hadatsana Hajjaj qala hadatsana Syu'bah qala amba'na Abu Ishaq qala sami'tu Abdullah ibn Yazid yakhthubu khutbah sapa Abdullah qala dawu sapa Abdullah bin Yazid hadatsana al-Bara wa kana lan ana sapa Bara ghairu kadzub iku ora tukang koro annahum satuhuni kaum yani para sahabat kanu iku ana sapa kaum idza sallu iku nalikane salat sapa kaum ma'an nabi bareng karo kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam para fa'a mangko ngangkat sapa kanjeng nabi rasul ing mustaqone kanjeng nabi sirai nabi menaruku isangkoruku kamu mengkau cumanan sapa kaum kiaman kelawan cumanan kemenan hatta yaronahu sehingga ningali sapa kaum yakni para sahabat ing kanjeng nabi kode sajadah teman-teman sujud sapa kanjeng nabi wa bihi laqal hadatsana ismail qala hadatsani malik an zaid ibn aslam an ata ibn yasar an abdillah ibn abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala khasafat granu apa syafi'i sedengingi ala ahdi rasulillah ingatasi mangsani rasulillah sallallahu alaihi wasallam fasolah muka sholat coba rasulullah kalu matur coba kaum ya rasulullah ro'ayna kandingali coba kita panjenengan tanah waluniku ngalap panjenengan syai'an ing suci-wici fi makomika in dalam goncumanan panjenengan tuma ro'ayna kah nuli ningali kita ing jenengan takak kata ing mundur sapa panjenengan
Kala dawuh Kanjeng Nabi, ini uritu setune ingsun iku uritu dan warohake sapa ingsun al jannata ing swarga. Fatana waktu mengko ngalap sapa ingsun min hajaka juarga ungkudan ing sak dompol sandopole buah-buahan. Walau aku tuh lamun ngalap sapa ingsun ing sak dompol tikut alap temenan lakal tu mengko iki mangan sapa sira kabeh min hujangka ungkud. Ma bagia di dunia selagi ini langgeng apa dunia dunia. Jadi cara tak jumpa temenan kira mangan dompolan swarga, maka kamu gak akan lapar atau gak akan habis yang kamu makan itu selama dunia ini masih ada. Dan Kanjeng Nabi punya semacam itu, mujizat semacam itu. Betul salah sahabat Abu Hurairah nopo ngoten. Kiamat diparingi nopo ngoten gantung nopo ngoten. Itu jiwa daya apa gitu itu selamanya itu enggak habis-habis itu enggak nyiduk ono ae gitu sampai akhirnya diinceng iki kok gantek entek iki ya apa sih barang diinceng entek akhirnya wabila Wabila kola hadatsana Muhammad ibnu Sinan kola hadatsana Fulay kola hadatsana Hilal ibnu Ali an Anas ibnu Malik radhiyallahu taala anhu kola sholalana sholat kelana krono kita sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tumaroko nuli munggah sapa Kanjeng Nabi al mimbar ing mimbar fa asyara maka isyara sapa Kanjeng Nabi biadahi lawan astoluruni Kanjeng Nabi kibala kiblatil masjid ing arah kiblatil masjid semakolah nuludawa sapa Kanjeng Nabi lakot ro'ayatul aniki teman-teman ningali sapa ingsun ala anak yang dalam saiki mundu sholat itu abad sholat sapa ingsun akum krono syirokabeh asyurata ing sholat iki mau aku ningali aljannata wan nar ing suarkulan roko mumatsalata ini ing den apa ing den kata apa ini napa mendo-mendo ngoten iki dinampakkan to mumatsalata ini ing den kata akan karuni iki berarti hadal jidar ing dalam kiblat iki tembok falam aram maka orang ningali coba ing sun kaliyam ing kaya iki dino fil khairi basyar ing dalam kebagusan basyarilan keelean celasan dawu pintelu. Jadi enggak ada perkara yang saya lihat seindah hari ini. Tapi juga enggak ada perkara saya lihat yang sejelek pada hari ini. Karena hari itu waktu itu nanti melihat surga dan melihat neraka, melihat keindahan surga dan melihat kepedihan neraka. Babu raf'il basyari ila sama fi sholah. Bab mengangkat beringal ilah sama imarang langit fisolah. Wabihi lekola hadatsana Ali bin Abdullah. Kala khabarona Yahya ibnu Sa'id. Kala hadatsana ibnu Abi Arubah. Kala hadatsana Qatadah an Anas bin Anna Anas bin Malik radhiyallahu anhum. Haddatsahum ikun ditanya coba Anas bin Malik. Hum ingkaum para rawi murid-murid Anas. Kala dawu coba Anas. Kala Nabi Yudawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma ba'lu akwam iku apa utawi tingkai pira-pira kaum yarfa'una padha ngangkat apa kaum absaruhum ing pira-pira mripate kaum ila sholati ma ila sama'i marang mendhuwur yani marang langit sing marang mendhuwur fi sholatihim dalam sholati kaum fastada mengko dadi banget apa kalu dawe Kanjeng Nabi fi zalik ing dalam mengkono-mengkono perkara. Jadi lek ana wong kok mripate ndangak ndelok dhuwur berarti kan boten khusyuk kan nggih. Boten khusyuk pas mikir apa balik ke dhuwur oh iku ana apa iku lampu sing mlaku niku luruskan sop dan mulane tengene al-falah itu begitu komat berbunyi dibunyikan kan waktu iqomah kan terus mati kan ya. Memang di program begitu biar jamaah enggak terpancing delok tulisan di atasnya mimbar itu.
Karena itu ulama mengatakan bahwa di arah kiblat itu makruh menulis selain Al-Qur'an. Hadis pun juga makruh. Mengapa? Nanti kalau tempat sing musoliku tempat lali, tempat terlena, ono hadis ning tempo diwaca batal salate. Lah diwaca lho nggih. Kewaca kan batal salatnya. Tapi kalau maca Qur'an insyaallah diturun batal. Hatta kala layan tahunna yakti leren temen sapa kaum andal sing mengkono-mengkono ndelok mendhuwur wae aula tuh tofana iki den sambar temen apa absurhum pira-pira peningali kaum babul iltifati bab tolatole fi sholati ing dalam sholat wa bi laqal hadatsana musaddad qala hadatsana abul ahwas qala hadatsana asy'ats ibnu sulaim an abihi an masyruq an aisyah radhiyallahu anha qalat sa'altu takon insun ing rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil iltifati sangka tolah-tolah fi sholati in dalam sholat faqala mengkodawu sapa kanjeng nabi huwa te tolah-tolah iku ikhtilasun iku panyerobot panyerobotan yahtalisu kanjerobot ing ikhtilas sapa asyaitonu setan min sholatil abdi sangka sholatika Allah wabihilai kol hadatana kutaiba kol hadatana sufyan ani zuhri an urwah Urwah bin Zubair an Aisyah radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam sholat iku sholat sapa kanjeng nabi fi khamisah ing dalam khamisah nase manane napa selambung lagu tetep ing dalam khamisah alamun utai pira-pira gambar faqala mengko dawuh sapa Rasulullah sanggulat ni nungkulakan ing ingsun apa a'lamu hadihi pira-pira gambari ikilah napa khamisah idhabu berangkatu syurukabe biya kelawan khomiso ila abi jam marang abi jam kok iki kaya nabi jam kono waktu nila nekakno syurukabe ingisun biya ambi janiatin kelawan dodot ambi jania ini dodot polos yang gak ono gambar-gambari ini walhasil kita di dalam sholat itu diupayakan khusus jangan terganggu dengan hal-hal yang ada di sekitar kita, yang di angan-angan kita. Allah, tapi ini memang enggak gampang khusyuk terus 100% in dalam sholat madhep pangeran. Ya sulit. Tapi harus itu harus. Walaupun sulit harus diperjuangkan gitu. Malah nih, kalau enggak seneng lek ono arek lambine mburi ono tulisane. Karena tulisannya grup bal-balan apa? Grup Inggris ini kok Arsenal apa-apa kadang sih beri lu moco kadang ini lelek moco ini ku teng batin tok wis terganggu sholat lelek sampai ke waktu ini gue cangkem kan batal no sholat itu babun hal yataf itu ana to noleh sapa musolli ila amrin krono suci ning perkara yang jilu kang temurun apa perkara bi ing musolli au yara utawa ningali sapa musolli sayan ing suci wici au busokan utawa ing idu fil kiblati ing dalam kiblat wa qala sahal iltafata noleh sapa Abu Bakar radhiyallahu taala anhu fara'a mengko bersani sapa Abu Bakar an-nabiyya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itu pada hadis kemarin ketika Nabi gak ngimami Abu Bakar yang ngimami tengah-tengah ngimami kanjeng Nabi rawuh sahabat keplok-keplok maka Abu Bakar noleh oh kanjeng Nabi rawuh Abu Bakar mundur wa bila qol hadatsana Qutaibah ibnu Sa'id qol hadatsana Lais an Nafi' an Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma annahu ra'a satun Ibnu Umar iku ra'a bersane sapa Ibnu Umar annabiy ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam oh annahu anasatun kelakuan iku ra'a bersane sapa annabiy kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nukhamatan ing riya
fi kiblatil masjid, yang dalam arah kiblatil masjid. Wa wa hale utawi kanjeng Nabi yusalli, iku sholat sapa kanjeng Nabi baina yadayin nas, yang dalam ngarepe para manungsa yang ngimami. Fa hatta mangko ngeri sapa kanjeng Nabi ing nukhoma, summa qala nuli dawuh sapa kanjeng Nabi inan sorofa nalika wis mungkur wis rampung sangko salate sapa kanjeng Nabi. In ahadakum satune salah sawiji ni rokabe idza kana iku nalikane ana sapa ahadakum iku fi sol fi salati dalam salat fa inna Allah mangko satune Allah iku kibala wajhi dalam arah wajahi musol ahadukum fala yatanakhamanna mangko curiya teman sapa ahadukum sapa ahadun wong suci kibala wajhi ing arah wajahi wong suci yen aja riya atau mengitu mengarep fi sholati in dalam sholat karena seakan-akan itu ni pangeran. Rawahu Musa ibn Uqbah wa ibn Abi Rawat An-Nafi wa bila kol hadatana Yahya ibn Bukair kol hadatana Laith ibn Sa'ad An-Uqail An-Ibni Shihab kol akhbarani Anas radiyallahu anhu kol bainamal muslimuna in dalam antarani utawi porawang Islam iku fi sholatil fajrin dalam sholat fajar lam yafja'hum illa Rasulullah lam yafja'hum mengko orang ngagetake ing muslimun illa Rasulullah kecoba sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasapa iku buka sapa Rasulullah sitra hujrat Aisyah ing selambune dalam Aisyah. Ya mungkin ketika itu lawang hanya selambu itu mungkin ya. Fanadara ilaihi mangko mirsani sapa kanjeng Nabi ilaihi marang para sahabat muslimun wa hum halatu muslimun iku sufufun padha baris kabeh fatabasama mangko mesem sapa Rasulullah yadhaku haling guyu sapa Rasulullah ngaten dan para sahabat seneng oh kanjeng Nabi buka berarti Nabi sehat bahkan mereka nganggap Nabi mau keluar. Manakaso lan mundur sapa Abu Bakar radhiyallahu taala anhu ala akibah ing atase napa akibah napa tungkak lurun Abu Bakar liyasila sapa karena yen tetu Mekah sapa Abu Bakar liyasila karena yen tetu Mekah sapa Abu Bakar lahu ya karena Abu Bakar as-safa ing saf jadi Abu Bakar mundur biar menyatu dengan saf yang paling depan di belakangnya Abu Bakar. Padona mengkonyono sapa Abu Bakar annahu ing satune Rasulullah. Yuridiku ngersakake sapa Rasulullah al-khuruja ing metu nang masjid. Wa hamma lan nejo sapa al-muslimuna borong Islam an yaftadinu ing yento kecoba ke fitnah sapa muslimun fi sholatihim ing dalam sholati muslimun ini para sahabat hampir apa nggih hampir terganggu sholatnya mereka seneng delok kanjeng Nabi buka selambu kanjeng Nabi arep mios arep metu berarti kanjeng Nabi arep ngimami fa asyara maka isyara sapa kanjeng Nabi ilaihi marang para sahabat atimu sholatakum isin isyara nyampurnakno sira kabeh ing sholat sira kabeh fa arha maka nglembrehno sapa Rasulullah asitra ing selambune waktu wufiyalan jen pundut sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min akhiri dzalikal yaum sangko akhire mengkono-mengkono dina ndak bukan akhirnya malah di waktu duha jadi subuh Nabi melihat yaitu seperti sehat tiba-tiba duha Nabi jen pundut seringkali seperti itu orang itu mau wafat diberi sehat dulu Nabi menyontohkan babu wujubil qira'al imam wal ma'mum wallahu a'lam. Ya Rabbana atarafna bi annana atarafna wa annana asrafna ala radha asrafna fatub alaina tauba tasin li kulli hubba rasulana urati wa amini rahati wa fili walidina rabbi wa mauludi wa ali wal ikhwani wa sairi wa kulli di mahabba au jirati nafsu wal muslimina ajma'a amina rabbi asma'a
قد وجود منا بكسال منا بالمصطفى رسولي أرضى بكل سولي صلى وسلم ربي عليه حتى الحدي وآله وصحبه إذا تتشش والحمد للإله في البكي والتناهي والحمد للإله في البكي والتناهي.